nek wani karo Antasena. Aku ra iso omong kowe ayo mundur kok kowe dadak maju, cah goblok. Man ada apa ya, Man? Pengumuman Antasena mati. Kena pusakaku. Terus bareng kukula balik. Niku tangane Antasena codap nyekel gulu kula cek. Terus kowe? Kukula wis njaluk ngapura karo sing kuwasa. Dan aku iki goblok-gobloke wong. Ameng dikempet kok bungae ra jamak-jamak. Walah, kok kaya rumah saku kaya rasane padha e. Susune nek ngempet ra mendelik-mendelik. Sampean weruh. Kuku kula mateng, maju. Heeh. Nggawa pusaka. Weh. Pusaka tinggalane putu kula. Piye to cah iki? Tinggalane mbahmu. Mbah kula. Heeh. Pusaka kula tumpake teng Gendhewa. Pusaka kula mbat-mbat. Iya. Kula culke kebat kaya kilat. Keset kaya silet. Tatit. Cul. Heeh. Kena dadane Antasena. Oh, kuku kula joget seneng banget. Nantun jeng. Ketoke kendangane ora ngono iki, Mas. Kuku kula wis lali. Ha iya. Nantun pokoke kula seneng banget. Sampeyan krungu kula bengok-bengok. Krungu. Pengumuman Antasena mati. Kena pusakaku. Terus bareng kukula balik. Niku tangane Antasena codap nyekel gulu kula cek. Terus kowe? Kukula wis njaluk ngapura karo sing kuwasa. Lah sebab mula aku iso omong karo kowe ta, aja sok wani karo Antasena. Antasena kuwi wong digdaya. Antasena kuwi wong digdaya. Nek nganti kowe wani, padha karo kowe wani karo malaikat. Nek wani karo Antasena, aku ra iso omong kowe ayo mundur kok kowe dadak maju, cah goblok. Man ada apa ya, Man? Ana apa kok kaya keweden? Di. Madhep rene. Waduh. Terus ke ora? Ora wis. Kowe ngawur. Ngawur piye? Sing tak nggo nyocoki cangkemku apa? Ayo panahmu to. Lah kuwi salah. Nek kowe areng ngentemi karo aku areng nyocoki panah ki nggo panahmu dhewe ora. Ora njaluk panahku. Ha panahmu ngenengi karo aku kok. Mau kena tenan ora? Ora. Sedrata kaya kena. Tak kempit. Edan ran. Aku ki goblok-gobloke wong. Ameng dikempet kok bungae ra jamak-jamak. Walah, kok kaya rumah saku kaya rasane padha e. Susune nek ngempet ra mendelik-mendelik. Cilaka tenan. Kok cilaka piye? Durna wani e. Ayo tandangi. Kowe wis wani nantang Begawan Durna kuwi ana tembungan jagung bakarane tanggung perkarane. Saya tak takon karo Ndara Wisanggeni. Kowe arep takon apa, Bagong? Sampeyan mau rawuh mriki nak pun sendika mbelani bapak to? Mbantu karo bapakmu ora mbelani. Lah saiki nek pancen bantu niku sampeyan kudu sago ngundurke Kurawa. Kusik. Aku mbantu le mbangun lho, ora ana mbantu perkara liyane. Jiar kowe ra. Nek Siwa Semar bangun desa aku mbantu. Nek perkara liyane kon ngundurke Kurawa kuwi aku ora ana perkara karo pepundhenku Kurawa. Ya ora masalah wong aku ora tau weruh kowe perang kok. Kowe kisane mung modal lambe. Ya maju kaya inspektur rasane. Ndara Antasena. Apa, Gong? Sampeyan bantu kali Semar to? Bantu mesti. Nek bantu mbok tulung Kurawa diundurke. Aku yo mung bantu le mbangun desa ora perkara kok tekan kene ora niat gelut. Aku usirku ndelok jagat iki supaya tentrem, ayem ora ana regejegan. Ha terus fungsine kula nantang Durna niku mau. Lho, sing nantang sapa? Kula. Kok sing temandang aku.
Nek wani nantang wani nandangi. Ya, iya ora masalah. Oke. Kita wis do pidak jempol iki kita. Ndara Gatut Kaca. Nggih. Saman nate kemutan mboten? Perkara apa? Biyen jaman sampean dijedi teng Kawah Candra Dimuka. Iya. Niku asline sing ngentut kemeng kula. Petruk rawani tekan kawah, Gareng rawani tekan kawah. Napa meneh Semar nek kena panas leleh. Sing tekan pinggiring kawah ngenteni Ndara Gatut Kaca jedul saka kawah niku meng kula. Apa mbiyen aku akon? Nggih mboten. Ora kewajibanmu to? Nggih. Terus kula tak takon, kewajiban sampean napa? Aku dadi satriyaning praja. Satriyaning praja kewajibane ngayomi para kawula negara Ngamarta. Karang Kadempel niku ke bawah keperintah negari pundi? Ngamarta. Karang Kadempel ajeng diserang para Kurawa. Sampeyan pripun sebagai satriya? Mestine aku ngayomi. Mestine kudu ngoten. Iya. Kurawa kudu mundur tekan negara Ngastina. Iya. Dadi kewajibane sapa? Sing ning Karang Kadempel sapa? Kula kali Bapak kali Petruk kali Gareng. Terus nek kowe masrahke perkara kabeh marang Garukaca, apa rampung perkara negara? Aku ngrampungi perkara negara Ngamarta durung rampung-rampung wae perkara Karang Kadempel. Dempel. Sing gedhe pangapuramu rampung ana dhewe. Duar. Dongaku kabul. Kowe ndonga apa, Truk? Asem e. Ndara Antarja? Nggih. Sampeyan nggih mboten purun nabi kula. Ora terus terang bae ora. Wah, iki kok bloko banget to iki. Iya, Bagong, awakku kesel tenan, Bagong. Nggih, Bapak. Ndara Abimanyu sayangku cintaku. Ndara Abimanyu. Apa, Bagong? Sampeyan tresno kali kula to? Tresno. Mbok kula dibantu. Bantu apa? Sak gedhagan iki aku mung iso bantu 150, Bag. Kula tekan dhuwit to iki. Kula niku nantang para sata Kurawa. Sing gedhe pangapuramu, Bagong, aku ra iso piye-piye. Kadang-kadang kudu ora mbelani, nek aku mbelani mesti aku dijothak, ora dijak dolan, ora dijak lunga. Oke. Iya. Juga kaya ngono ya. Bengi iki ora ana sing bantu karo Bagong. Pak. Gandeng aku wis kadung nantang Durna. Isen aku mundur, Pak. Terus Oh, njaluk pamit ya, Pak. Arep nendi? Methuke Kurawa, alakonane dhewe, wak ladenane dhewe, tak tandhane dhewe, Pak. kok njewewek cangkeme? Ora ngematke ya cangkemku ki sariawan. Oh. Nek ngomong serono ae, Pak. Mun jawab apa ya, Pak? Yo sing ati-ati. Nek kowe mati kowe dadi kusuma bangsa. Matimu bakal dipendhem ning taman makam pahlawan. Anjuk bathine apa? Mati wis ra iso urip meneh kok. Ya Pak, nyun pamit yo. Yo sing ati-ati. Petruk, kowe tega tenan karo aku? Aku lagi males, Gong. Lakonono dhewe. Nah aku mati lho, Truk. Mati awakmu dhewe kok aku bingung. Aku senengane glelekmu ora jamak-jamak. Nek ketanggur kene iki men tok rasake dhewe. Reng, Apa? nek aku mati, aku ora nyaur utangmu. Ora nyaur apa-apa tak ikhlaske, Gong. Edan. Aku ngimpi apa to ya bengi iki? Oh dadi kaya ngene kae, Pak. Nyun pamit. Begawan Durna Kurawa iki Raden Minajingga. Ingkang sagung ngenjarat karo Esa Kurawa menyang dhewe. Kok tekan kene? Aku liwat mburi omah ya, Pak. Aku bareng tekan ngarepan kok rasane tratapan keweden. Terus menggok liwat mburi omah. Mulane pitike do bubar kabeh. Lagi do angrem. Kok marai bubarke pitik. Truk, mbok orane to, Truk. Aku bantunen. Gong, Ngapa kowe ngejak omong aku?
Ora sayang karo aku abdimu ora tok belani kowe. Ora usah kuwatir, sing maju aku. Tenane. Tenan. Asli? Asli. Ming dhewe. Karo Kakang Garukaca, ya Kang. Iya. Karo Kakang Antarja, ya Kang. Oh, Dimas. Karo Abimanyu. Ya nyu ya. Inggih, Kakang Mas. Asem do bebeda aku. Tak plotroke kathokku. Aja. Kondur ngono. Mangkel aku wis tratapan lho. Mangkel aku nek carane ngono sonaga aku nek lakon Semar Bangun Desa. Lho, kok emoh apa? Adeg-degan aku. Asem testus Den. Iya, tenan. Wah, asem. Iki mbantu ora? Ah, mestine aku mbantu. Wong Kakang Antasena kale omong kaya ngono kuwi takon. Wah! Ih, kowe, waduh. Kok tak pecah ndasmu lho kowe. Kok ndugang barang Gemes aku. Angseng tenan. Kok jengkelit barang ora. Saking senengku. Enggak gak metu njaba enggak. Sampeyan metu njaba metu njero. Ya ayo nek ngono metu njaba. Karo aku bulane do seneng metu njaba ora masalah. Wah tak cocoki ndase Bagong omongane. Kowe ngapa? Kowe iki nek ngene iki asosiasimu sing elek, pikiranmu sing jorok, goblok kowe. Ora iso mencerna kata-kata kowe. Oh, petok. Kowe jenes, aku sengit karo kowe kaya wong-wong kaya kowe pikirane elek kaya ngene. Delok limboke terus pikirane elek kae porno kae, susune mencetot ngono kae. Kowe sing basa iki pikirane sing nonton. Wong kuwi keindahan kok. Ora, kowe menungsa ya ana wis sengit tau. Nggih, Den nggih? Iya. Kamu tuh gak? Iya. Ndara Bimanyu? Iya Bagong aja kuwatir tak belani. Ndara Garukaca? Iya Bagong aja kuwatir tak belani. Ndara Antarja? Iya Bagong aja kuwatir tak belani. Ndara Wisanggeni? Iya, wis ayo mangkat dina iki. Kakang Antasena, Kakang Garukaca, Kakang Antarja mesake Bagong. Ayo padha dibantu. Nek kira-kira mengko kalah karo Kurawa, ya wis ben ditandangi Bagong. Iki omong apa meneh? Macem-macem ora ya nganti rampung. Iya, nganti rampung ya. Mandekata lawan pindhi pasor tambur myang suling pepandhen dalutak myang suling pepandhen dalutak Dek Pate, pripun Kakang Duna? Oh, lah kok dadi sampeyan nyelingker. Ora melu sowan wonten ing Karang Kadempel. Nggih, kula merga weruh anak-anak Pandhawa niku ati kula ora penak. Sarsir. Mula tumuli kula luwung medal saking Karang Kadempel. Pripun Kakang Duna entuk gawe napa mboten? Oh. Pancen Boyong Semar niku ora gampang. Nggih. Niki wau nganti kula gegeran karo Bagong. Oh, lah terus enten mriku Bagong nantang kali kula. Mula terus kula jak metu njaba ning pancen bocahe ora gelem metu njaba. Niki kula ngerti. Nek Bagong niku janjane mingetapake para anak-anak Pandhawa sing nalika semanten pun prapta wonten Karang Kadempel. Lah terus ampun nganti napa gegayuhan anak Prabu Duryudana menika gagar wigar. Oh, ngaten. Lajeng diketapake para Sata Kurawa. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Ken Boyong Semar sapa dadi palang kudu disingkirake Dipate. Oh nggih, Dursasana. Lho. Oh wis kowe wis krungu ngendikaning Kakang Mrembanduna nggih lajeng paringipun Kurawa diketapake ya le aja nganti ana ingkang cicir sapa ing palange karepe Kakang Drona nglawan Semar singkirna ya Dursasana. Wah nggih ngestaken dawuh Pak. Ayo ora ketang kelungsu nek melu padha budal iso ae kula diraken Kakang Mas Moha Mas kula diraken.
utawa keperanggul mungguing ajurit kepapak bawatnya bentar bawatnya bentar kepapaknya mungguing aloka Antasena Pakde Surtayu iya lha kok dadi kowe ngengaglahon ing dalan monggo sing ngendikake Begawan Durna yen to Bagong ingkang wani nyentulani rembuking bapa Penemban Sukalima Bagong pasrah karo aku Pakde perkara tentreming Karang Kadempel dipasrah karo anak-anak Pandhawa nek Pakde Kurawa arep mboyong karo ya kuwi kakekne Semar aku sing ora ngeparangake lan aku sing ora ngiklasake mergo kakekne Semar lagi duwe gegayuhan ya kuwi bakal mbangun desa Karang Kadempel mula saiki Pakde kundur lho bali piye baliku kudu mboyong marang Semar Badranaya nek ngono Pakde arep nekat ora awir-awir antas malam-malam bakal tak putung ya wis tak antepi pancen kudu dadi pasulayan ning nyun ngapura lho Pakde nek kira-kira anak-anak Pandhawa kurang ajar karo para pepunden Sata Kurawa ora usah dadak duwe rasa ewuh pekewuh ayo gage bubarno para Sata Kurawa nyuwun pangapura nek aku kurang tata krama karo Pakde-pakdeku Kurawa mati ya. Cocok tumbak jebol dadau barat.
Minggir. Wah, Gatotkaca dasar para nyata. Siwa Artamarma mboten purun kundur kula ing badhe ngunduraken Kurawa. Wah, lakon pecah dadamu. Monggo diwenjajal. Mati. Wah. Pecah dadamu. Wah. Antarja? Piye? Pakdi Durmagati. Cemal tak jaluk. Ora bakal tak penehake. Kelakon mati dening aku. Ayo. Ngejauh apa tak wujudi. Wah, lah pancen bocah. Ula kena dikandani kanthi becik-becik. Kelakon tiban tanganmu. Tiban tanganku ding di tanganmu. Melocot siram. Oh tibano mati ae. Modal. Wedan. Tanganku keju-keju Antarja. Modal we. Wait. Aduh. Mundur man. Para putra Pandhawa ingkang jagi dhateng Semar. Menawi kula kaliyan paman tetep badhe maju, menika mangke malah kirang-kirang bejanipun wonten kurban. Kula semanggaken. Kese-kese, Sertayu wonten dawuh. Mungsamu sapa? Antasena man. Weh, lah ora pati nduga men. Tenan ta wis tak bedhene anak-anak Pandhawa mesti melu ngayomi karo Semar. Mundur-mundur. Iya. Kono ngaso kono. Iya. Bejah kula man. Mungsamu sapa Kartamarma? Anak kula Pringgondani Gatotkaca. Nyamber ngiwa, nyamber nengen. Sampluki sirah kula man. Kula semanggaken. Dheweke iso mabur, ora iso mabur, le temandang sak penake dhewe. Sikile nendang ngiwa nengen, nendang nengen, ngiwa nengen, ngiwa nengen. Ha iya, karang ya trampil kok Gatotkaca nggih. Wah. Durmagati perang. Pelang man. Temu sapa? Wangsareja. Sapa? Wangsareja. Wangsareja ki anake welku dol cek mbalep Antarja. Wah, Antarja. Kula antem dadane gak apa-apa. Weh. Barang dheweke klidha, kula anu pidak cikil kula. Apa? Dipidak cikil kula man. Nyet ngonten disikut cangkem kula cuciin. Barang niku dheweke temandang ngeceban ngenten iki ming tangan siji ngenten. Kula maju sikut cangkem kula tiil. Secandak sirah kula jegloke anu dengkul ngene gleng-gleng diwalik kayang cengele ding. Kok kaya aku ora iso mbayangi to. Mang mriki. Sampeyan dadi kula dadi Antarja. Kira-kira iso apa kowe mraktekke? Lho apal man.
Sampeyan maju, sampeyan maju. Hop, ngandani to joloke. Bludak. Maju mulai. Sikut cangkeme. Dies ngenten. Terus tangane ngenten iki set. Ngenten iki terus tampani tangan kiri jegloke raine jegloke dengkul. Blek. Terus gondono diwalik antil cengkele. Ngenten iki. Oh, ngono to ping pindho. Oh. Disit ngenten. Dis walik set ngenten terus diganteni ludung ngenten iki. Kewan iki. Makne cilik kok terus dienggo praktek ora. Sak penahe dipun cak madya mawon. Ah iya. Sapa sing urung maju? Man. Kuku kula ajeng maju, Man. Ya, maju. Wani apa kowe? Wani. Mung suwe to, Man? Mung suwe akeh. Wedan. Sapa wae? Antarja, Antasena, Gatotkaca sing ketok Abimanyu ya ana. Karo Panakawan. Wah, lata. Gugu karepe dhewe. Arep mungsuh sapa? Kuku kula niku wong tuwa. Nenek iso Antasena, Antarja, Gaga. Gatotkaca kuku kula dukumba den. Kok malah montor to? Kula duku mbondase. Anak Pandhawa pira-pira kula pateni kabeh. Maju kuku. Kula terus mingke kula tantane dewan. Ya maju. Banter ya. Utus. Waduh. Kekena caganim. Sesekali iki ora bablas. Pokoke sak entuke korban. Gagatotkaca ya gelem, Antarja ya gelem. Antaboga Antasena ya gelem. Mama mati kabeh. Dar. Gugur. Ketiban pusaka kula tembus gigir prap teng walikan. Cicitraksi sing iso matani Antasena. Pengumuman. Citraksi iso matani Antasena. Antasena almarhum. Kena pusakaku. Pengumuman. Mama-maman. Sesengkune budak. Mama mangrungake. Antasena mati saka tangane Citraksi. Assalamualaikum.
modar. Ora sembodo karo ling gleleng. Cit. Cit. Piye mau bengak-bengok pengumuman apa ya, Cit? Aku kok ora patek gatekke. Basikur. Waduh. Kok lambene ngemu getih kaya ngono? Meman. Sampean weruh. Sampean weruh. Kuku kula mateng. Maju. Heeh. Nggawa pusaka. Weh. Pusaka tinggalane putu kula. Piye to cah iki? Tinggalane mbahmu. Mbah kula. Heeh. Pusaka kula tumpake teng Gendewa. Heeh. Pusaka kula mbet-mbet. Iya. Kula culke kebat kaya kilat. Kesit kaya silit. Tatit. Cul. Heeh. Kena dadane Antasena. Oh, Kuku kula joget seneng banget. Nantun jeng. ketoke kendangane ora ngono iki, Mas. Kuku kula wis lali. Ha iya. Nantang pokoke kula seneng banget. Sampeyan krungu kula bengok-bengok. Krungu. Pengumuman Antasena mati. Kena pusakaku. Terus Bareng kuku kula balik. heeh. Niku tangane Antasena codap nyekel gulu kula cek. Terus kowe? Kuku kula wis njaluk ngapura karo sing kuwasa. Lah sebabe Ra urung mati. ha iya. Jojo nganggo jemparing trai kula kan jliar. Kuku kula kejek-kejek. Heeh. Dereng candhane kula jreng dumbulke sabetke sayake prol. Tiba Teng sound control. oh. Apa? Sound control. Heeh. Terus teng mriki niku. Oh, ayo mulane ora sok aleman. Burung kuwi nek nganti ketemu Panakawan apa ora hancur lebur awakmu. Mula aku iso omong karo kowe ta, aja sok wani karo Antasena. Antasena kuwi wong digdaya. Nek nganti kowe wani, padha karo kowe wani karo malaikat. Nek wani karo Antasena, aku ora iso omong kowe ayo mundur, kok kowe dadak maju, cah goblok. Man ada apa ya, Man? Ana apa kok kaya keweden? Di. Madhep rene. Waduh. Terus ke ora? Ora wis. Kowe ngawur. Ngawur piye? Sing tak nggo nyocoki cangkemku apa? Ayo panahmu to. Lah kuwi salah. Nek kowe arep ngentemi karo aku arep nyocoki panah ki nggo panahmu dhewe ora. Ora njaluk panahku. Ha panahmu ngenengi karo aku kok. Mau kena tenan ora? Ora. Sedrato kaya kena. Tak kempit. Edan. Edan tenan. Aku ki goblok-gobloke wong. Ameng dikempit kok bungae ra jamak-jamak. Walah, kok kaya rumah saku kaya rasane padha e. Susune nek ngempit ra mendelik-mendelik. Saedan. Pak Deku Kurawa iki janjane lucu-lucu lho. Meng kok pakartine aku ra seneng, munggo aku seneng pakartine lho tak uripi ning kasatriyan tak nggo hiburan saben dina. Padake ngoningon. Paling jajalan ora. Kok metune arep wani po? Lho, lu menggenahke. Ora arep wani ngopo man. Karo to sira wani demen modar apa? Ha iya ta? Heeh. Wis kono mundur. Mundur. Bali. Pate sengune ora gelem bali jotosi wae tadi. Hah? Piye? Pate sengune ora gelem bali jotosi wae. Iki serius. Aku soalnya dendam. Tak tese wae. Waduh. Guayane kaya cah nom tak tese. Ya tak bali. Sapa nek iki ya Kurawa sing kira-kira iso gawe seneng. Iso nggo tombo kesel iki sapa nek? Wis ra ono to. Wah, Antasena. Ora minggat diban Sundha maneh dadi apa wae.
Hyang Durna nggawa cundha manik. Ngamuk punggung Suratamtahane Rebaya Nirwikara. Tak pasrahke marang Kakek Semar nek nganti anak-anak sing methuke ndak engko malah katriwandan. Kula aturi seminggah, Ndara, mang semingkir. Durna kula balekke teng Sokalima ndak dadi maksiat. Semarika den prayitna semuriris eka balik titi yoni gandayani Trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar mun katon padhang kahanan Karang Kadempel ya kek. Lah niki kula njaluk kesaguhan sing pun manate mangendikake. Sing endi? Sing sampeyan iso ngrawuhake napa dadi syarat srana nggih kula mbangun Karang Kadempel. Ya. Nek pancen ngono aku njaluk pamit, aku tak nganti adhiku wis anggeni. Sowan Siwa Ndhuwarawati nembung Sekar Cangkuk Wijayamulya. Nggih, menika malah prayogi. Siwa Semaraku nyuwun pamit tak nganti adhiku Abimanyu. Budal sowan marang Praja Ngamarta nyuwun pustaka jamu Semyang Jimat Lima Sada. Siwa Semaraku nyuwun pamit tak budal ning Mandura nyuwun pusaka Kyai Nenggala lan Alugara. Matur nuwun, matur nuwun. Nek pun kelakon mang mlumpuk teng Karang Kadempel, ning nek wonten apa-napane sampeyan kudu iso gawe cara, aja nganti gawe kapitunane ingkang rama sedayanipun. Ning sing wigati pusaka saged rawuh wonten Karang Kadempel. Njaluk pangestu ya, Kek. Nggih ngatos-atos. Siwa Semar nyuwun pangestu. Nggih, Den. Ya, Siwa Semar nyuwun pangestu. Muga-muga kesenggadan penjangka kula, Ndara. Bisa nanti nugra
Long rambyang ningkang driya Derwang Candra katawengan Sumo ing tias katuritan limut kabiyataning rojit remengdri yoma nawung kakuwenging wang wisesa nimangsup ana mati luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubathara Setyaki wonten timbalan Kakang Pati Udawa wonten timbalan Diweji prayoga nunggonira ngadhep sawetara iki ora panglingkaya ana sowane anakku lanang Drepsila Geni lan anakku lanang Ngrandu Gumbala wis anggeni padha raja sak praptamu nggir pinayunganing kawidadan wa aku ngaturke begitu katur ya wa iya cah bagus ndak tampa ora liwat pangestu ning wakmu Indrawati tampan ana ndak gegem dadiake jimat Antasena Raharja bagus slamet tekaku Pakdi aku ngaturke begitu katur ya Pakdi iya iya Antasena ndak tampa ora liwat pangestu ning wakmu Indrawati tampan ana ndak gegem dadiake jimat kulub atmajaku sakarone apa to ingin dadi darunane dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan apa ana wigati apa ana perlu saka pepundhenmu Pandhawa ingkang sira aturake kalawan Wakmu Indrawati sepisan ngaturake bekti katur ya wa ya wis anggene ndak tampa dene ndungkap ing ngangka loro pratakone negara Indrawati sowan kersane Kanjeng Indrawati mau sayekti ora kok para Pandhawa ingkang utusan nanging aku pancen diutus nanging dudu pepundhen Pandhawa ora ana li kejaba mung Siwa Semar Badranaya lho Kakang Semar iya wa la wigatine apa dene Kakang Semar utusan lawan Ratmajaku sakarone marata gage matur ingkang tetela ngene ya wa
Nalika semono aku kuwi ngimpi. Jroning pasemenan mau aku weruh Kakang utawa Siwa Semar Badranaya mangku Sang Hyang Candra sumorot cahyane. Nanging ora mblerengi. Wekasan sapa ing cedhak kelawan Kyai Semar dadi kedunungan sorot ing mapan ning anggane sapa wae ing cedhak kelawan Kakang Semar. Ngono nggih. Iya. Tumuli aku nganti kalawan putra-putra Pandhawa sak petara. Sowan marang Karang Kadempel nanjake marang Kakang Semar Badranaya utawa Siwa Semar apa to sababe lan werdine impen mau. Lah kok jemel ndara dasih impen ingkang nak lakoni wa ketitik Siwa Semar Badranaya bakal duwe gawe. Lah dalah. Kakang Semar bakal duwe gawe. Iya wa. Lah duwe gawe apa nggih Wisanggeni? Ora kok duwe gawe tegese pribadining Siwa Nayantaka dhewe nanging Siwa Semar bakal duwe gawe ya kuwi mbangun desa Karang Kadempel. Tumuli aku nglawan para putra. Saguh sak biyantu kelawan Siwa Badranaya. Jernyatane Siwa Semar gedhe lelabuhane tumraping para putra lan pepundhen Pandhawa. Mula ora ana ilang yen to aku kelawan para putra kabeh bebantu marang putripoting Siwa Nayantaka. Ya, wis anggene kuwi bagus. Kuwi apik lan becik. Awakmu Ndrawati rumajang. Nanging nalika semono Siwa Nayantaka tumuli paring dawuh bakal kelakon penjangkane ya kuwi nggone bakal mbangun desa Karang Kadempel nanging ana syarat srana ingkang kudu dilakoni dening Siwa Nayantaka. Tanana ya kejaba mung Karang Kadempel ora ketang amung tulung kedheping paningal kudu linenggan pusaka Ndrawati ya kuwi Sekar Wijaya Mulya. Mula wae gandeng para putra ing pandhegan anakmu Drepsila Geni iki wis saguh mbantu marang Siwa Nayantaka. Tumuli aku tinuding mbudidaya sarta matur marang kenjenengane Ndrawati muga kepareng nggalih. Aku nyuwun Sekar Wijaya Kesuma bakal tak boyong marang Karang Kadempel. Mengko yen wis rampung nggone Siwa Nayantaka mbangun desa tak kondurake marang negara Ndrawati. Siwa Ndrawati Siwa Prabu Kresna. Tukaya yasine pecoco bang mawinga wangis kumejot patoning latri netra kocak ngondarandir. Wis anggeni ana dawuhmu apa wae? Ya bener. Kakang Semar kuwi pancen pengayomaning para Pandhawa. Kakang Semar kuwi pancen ingkang ngomong anak-anak Pandhawa. Mula ora jenengane yen to Wisanggeni tumuli anyaguhi dituwungkon dening Kakang Semar supaya nyuwun ngampil pustaka Jamus utawa nyuwun ngampil Sekar Wijaya Kesuma. Nanging kowe kudu eling, Nggih. Semar kuwi namung derajate ngaceplik. Semar kuwi mung Panakawan. Semar kuwi mung batur saumpamane. Lah kok dadi kebangetan nggone ngasorake marang Ratu Ndrawati. Apa dianggep Sekar Wijaya Mulya kuwi wujude pusaka ingkang loro saudon telu saurupan. Tegese dudu pusaka ingkang ampuh. Lah kok dadi ngatasi pengin bangun desa wae dadak nganggo dirawuhi pusaka Ndrawati kuwi Sekar Wijaya Mulya. Monggo Sekar Wijaya Mulya kuwi ora kena pisah kelawan wakmu Ndrawati. Mula saiki ya nggih kowe tak utus baliya sowana marang Kakang Semar. Yen to Sekar Wijaya Mulya ora bakal prapta ning Karang Kadempel lan matur babar pisan yen to aku uga ora bakal ngaturake Sekar Wijaya Mulya. Mula kang sangka kuwi Sanggeni aja gawe geger mbebuthek banyu bening kanan negara Ndrawati. Yen sira kulup atmajaku isih ngabekti karo wong tuwa, mesti napa kang dadi dawuhing wong tuwa ing Ndrawati iki sira anakku Drepsila Geni mesti mastuhu dawuhing wong tuwa. Mula kang sangka kuwi Sanggeni matur marang Kakang Semar golek srana liyane wae sakliyane Sekar Wijaya Mulya. Yen nganti wani Kakang Semar kuwi nyuwun ngampil Sekar Wijaya Mulya, mongko derajate ora padha karo Ratu Ndrawati. Ateges Kakang Semar kuwi wis madha sarta wis ngasorake marang derajating nata ing Ndrawati. Aku ing ora trima perkara iki wis Sanggeni. Nuwun sewu ya, Dik. Gandeng iki mau wis didum adil sing rembugan Wisanggeni ning nek ana dukaning Siwa Ndrawati sing nanggung Antasena.
Mula gandeng sampeyan wis paring pangandikan sing akeh-akeh, aku ngugemi ngendikaning Siwa Ndarawati. Ning nuwun sewu, sithik wae aku tak matur marang panjenengane, muga-muga aturku iki dadi pangolahing penggalih Siwa Ndarawati nggone gelar lan gulung atur Antasena. Antasena karo matur apa? Ngene, Dik. Perkara sampeyan ngonekke Semar ki wong derajate ngaceplik, Semar ki ming wong loro saurudun telu saurupan, mung Panakawan wong sak jagat wis padha prisa. Ning wong sak jagat ki ya padha ngerti yen to Semar kuwi pamomong agung, tegese Siwana Yanta kae arep derajate ngaceplik nanging kae dewa ngejawantah. Lan aku ngerti. Pandhawa bapak-bapakku wong tuaku ki tanpa sumanding kelawan Siwana Yantaka tangeh derajate iso munggul, tangeh kanugrahan sing tumanduk marang para Pandhawa kaya ingkang wis dilakoni dina iki. Mula gandeng pangendikane Pak B sadhae ngiyas karo Siwana Yantaka, aku sing ora trima. Lho, Antasena. Lah kok dadi ngawu gawar ucapmu kowe matur yen to ora trima. Yen kowe ora trima karo Nata Ndarawati, kowe arep ora trima piye? Pakde gelem ngambil Sekar Jomulya apa ora? Yen aku ora gelem. Tegese Pakde ora tresna karo Siwana Yantaka. Aku tresna karo Kakang Semar, ning tak kon mulat karo kahanane. Nek Pakde ora maringake saiki ngene wae. Gandhengaken gunung sing tanpa guna. Nek kira-kira sampeyan tak tantang jotosan piye? Lho, kowe aja edan lho kowe. Aku ki wakmu, aku ora peduli. Mergo aku sagu karo Siwana Yantaka. Nek nganti aku bali tekan Karang Kadempel ditagih karo kakekne Semar, endi Ndara Antasena, Sekar Jomulya aku ora iso ngaturake isinku tanpa upama. Mula tinimbang aku isin karo mati ki tumrap Antasena, aku luwung milih mati. Dadi wong aku tak nantang karo sampean, aku kalah, aku ora apa-apa. Tekaning pati tak lakoni nggonku rabuh karo kakekne Semar. Wila edan ki ora edan, iki tenanan. Lah kok dadi kaya ngono ucapmu? Mola, yen ngono kok wis jeneng anak ingkang ora ngabekti karo wong tuwa. Aku ngabekti karo sampean. Nek sampean ngregani karo kakekne Semar. Nek sampean ora ngregani karo kakekne Semar, nggo peda apa aku ngabekti karo Nata Ndarawati. Ingkang dados senopati wonten negari Ndarawati menika kula. Menawi jenengan niku anggere Antasena menika badhe nantang dhateng Sinuwun Prabu Ndarawati, padha karo sampeyan niku wis ngasorke derajate senopati Ndarawati ingkang paman pun Setyaki. Bagus. Wis ngene iki malah dadi geger tak lakoni sisan. Siwa Udawa melu ora? Wah mboten, Gur. Pun kula kantur ngaton ki mawon melu-melu malah ngrekoso. Nendi papanipun enten kadedean Mak Cilik? Medal Jawi kene. Yo, tak lakoni nami musuh Mak Cilik. Jenenge kemanen Kang nek kaya ngono kuwi. Lah piye? Lah kok dadi ki malah dadi gegeran ki piye? Paman Setyaki ki pepunden. Lah kok dadi tok tantang metu njaba? Ah jengkel aku kowe iki omongan ora rampung-rampung kok. Aku nek omongan rampung-rampung ki rasane kaya gemes kae lho. Wis ngene iki siji-sijine cara supaya aku iso mboyong Sekar Jomulya. Lah iki mengko nek nganti Siwa Ndarawati ki wadul karo bapakmu coba. Werkudara Antasena wani karo aku gawe rusak Ndarawati, wani karo pamane Garbaruji. Wah, ora usah ditiroke. Wagu nyiroke. Antasena idak upamane ngono piye yo? Ora kriwikan dadi grojokan gogyo dadi angsan to. Lah terus piye aku nanut kowe? Kowe menengo wae. Sekar Jamus Kusuma tak colonge jarane. Wis manut aku. Dadi kaya ngene iki tak dadekke Mak Cilik. Nggih.
arep sampeyan iku kondang digdaya ning Setyaki niku Senopati ora wedi karo sapa wae. Aulung tekaning pati yen to nganti Setyaki ora iso mbelani negara Ndrawati. Bagus. Semono aku Mak Cilik. Aku luwung tekaning pati nek aku ora iso mbelani karo Semar. Ngono wae. Wenehke ora Sekar Jayamulya. Ora mbok wenehke dijajal. Mumpung durung ana critane Setyaki gelut karo Antasena. Men disekseni wong manding. Ayo. Menang endi Setyaki karo Antasena? Kene marganing patimu tangga tak ayoni. Setyaki aja kaya bocah cilik. Ngawur to. Setyaki iki wong tuwa. Inggih. Nanging kula ngreksa dhateng asma panjenengan. Ning kudune ora nuruti marang mubal babalik nepsu kaya ngono. Antasena ya ngono. Lah kowe iki mbelani Semar iki kowe iki entuk apa to tak takon aku. Lah kok dadi kowe wani karo wakmu Ndrawati? Nganti tok labuh kowe wani karo makmu cilik. Garba ruji, kowe entuk apa coba aku tak takon karo kowe. Iki kok nek nganti gegeran upama Antasena gelut karo Setyaki nek nganti Werkudara ngerti mesti mbelani anake. Kowe engko diajar karo Werkudara. Kowe Prabu mbelani kalian kula. Lah, rak kriwikan dadi grojokan to. Terus aku mungsuh Werkudara. Ayo. Ha coba nek mungsuh Werkudara apa aku kira-kira menang apa piye? Nah, berarti iki ngene iki nek urut-urutane ateges aku sing menang. Ah, mboten saged. Ayo nek ora saya coba apa piye? Monggo. Wis to. Walah kendel kabeh. Lah kok ora iso delekke kaya ngono iki karepe piye? Aku mau nak carane kaya ngono iki. Loh. Bela ta. Wong edan tenan. Pancen wong loro iki wong dugal kewarisan tenan. Setyaki wonten dawuh. Mak glibet ning antariksa kowe ora? Nggih, kula semrep nanging sinten? Wis anggeni. Lah wong Sekar Jayakusuma ki tak lenggahke ning pagedhongan pusaka lah kok bocah kok. Wo lah eling-eling anake Janaka sing gerang senane nyolongi wong wedok. Sing cilik ya pinter nyolong pusaka. Setyaki wonten dawuh tunggune negara. Aku tak weruh kaya ngapa to karepe Semar iki kaya ngapa? Ati kaya ngono.